Ini langsung Cilikane penono kaya ngono kok. Cilikane sapa? Cilikane peno. Pelanggaran lah cilikane sampean ndi? Cilikane sampean ndi? Ada yang kecil-kecil kesini dulu yuk, goyang bareng yuk. Kita kasih jalan goyang, yuk. Goyang, sini goyang, sini. Temennya diajakin. Yuk. Ayo sini gak apa-apa, goyang sini. Ayo. Peno junior, monggo. Dik Rika Aza, ya.